Tu no, Bozi. Hajat niku maknane kata. Tapi sing teng mriki sing dimaksud khusus hajat niku sampean duwe syahwat pengen jima bojo, yo kedurusan jima bojo kuwi ya qadhoil hajat. Dilaksanakan hajat. Nah, dudu hajat kuwi sing dibahas. Ning mriki ning bab niki dudu hajat niku. Jenengan pengen nguyuh, pengen ngisik. Nggih. Terus kondo karo supir ning bis, Pak Supir, kono ana SPBU mandeg. Kula pengen qadhoil hajat. Nah, hajat niku sing dimaksud nguyuh. Ya iki ora dibahas iki. Nggih. Ora dibahas. Nalana wong kampung niku nguyuhi nak ngomong nak matur basane halus bucal teh. Mbah sampean kok suwi meneh sing ngeti bis iki nak ngenteni sak jam iki dadi ana bis perjalanan saking Makkah dugi Madinah niku rombongan haji. Teng SPBU niku mandeg wong tuwa iku ilang. Supir kono kuwi nak siji wae urung teko ora gelem laku. Mbok rong jam ya rong jam. Bareng wis sak jam yo nggih glinung-glinung. Badere sine nyuruh wis gemberamang nek mlaku malah ora enggal-enggal karo dileleng ngono kae. Es. Wong lanang iki totok kromo ngene iki. Bareng gua saka ndi mbah kok suwi meneh nembe bucal teh. Karom ini kebetulan paham. Apa sih Pak Daniel bucal teh? Nguyoh. Sampai nurang ngerti mana ini bucal. Bucal ini warna-warna. Enggak nak ngelegak ke yang bucal wekdal. Nak nguyoh ini ke bucal teh. Nak bedol wan, bedol rambut ke bucal wan. Lagi wani ngarepe sampean gitu si Ikhwan gitu. Lagi bucalane ora weso. Wani guyuan. Jadi bucal. Pon niku mboten dibahas sebab niki. Nah. Wonten tiyang butuh duit. Nggih, terus pengin utang niku hajat. Lah niki sing dibahas teng mriki. Bahkan anak keman selamatan kuwi ya hajat. Termasuk dilaksanakan hajate dulur kuwi nekani undangan selamatan. Kuwi termasuk qadhoil hajat dilaksanakan hajate dulur. Hajate kanca. Aduh-aduh dalam numpak bis bayar. Nggih. Terus Pak Melu selamatan niku mergo krana qadhoil hajat mulo ora nganggo hitung-hitungan entek duit piro engko balik nggawa apa. Mboten ngangge hitung-hitungan niku. Nah niku lah sing dibahas teng mriki niki ngeten iki. Jadi kahajan niku utang duit, selamatan, njaluk pitulungan niku namanya hajat. Ngelaksanakaken iki namanya qadhoil hajat. Jadi qadhoil hajat kuwi bantu wong liya ya qadhoil hajat, nguyuh karo ngising ya qadhoil hajat, jima bojo ya qadhoil hajat. Tapi sing dimaksud teng mriki qadhoil hajat sing nulung tiyang sanes. Nggih. Larangaken uang niku sing apik ngleksanakan hajate sedulure malah kadang ngalahke hajate awake dhewe. Lan tiang niku ngelaksanakan hajate tiang sanes sak durunge dijaluk. Nggih. Jenengan pun ningali ketoke kok kaya pringas, pringis ra duwe duit dikai. Rasa ngenteni dijaluk. Oh, ditakoni kok mboten sida maringi Pak, lha urung jaluk kok. Nah, sing apik ki muai sak durunge dijaluk.
tiyang kang sae niku nggih wong mlaku niku wong sing apik niku mlaku ati-ati sadurunge kepleset. Aja nganti dadi wong sadar sause kepleset. Lho kuwi dikandani angel kok sadar kok sause kejeduk. Niku ora cerdas niku dedel niku. Gini apa ge? Gue baru habis kejadian gue mau nilai jebule kok temenan. Gue semua ngurip sing ora cerdas ini kakean jebule. Ngaji kok jebule penting. Ning wis kadung setro. Nah, dedel iki Pak, dedel. Ya wong sik waras lah. Amir saya kalau buatan bateria gitu, kalau niki mulai waras, wingi-wingi lu sakit tetap ngaji lo, manggar si cir, loro ora kuat. Kalau kalau nak ngaji Jumat satu minggu, ora wani ninggal. Dudang uang ora teko, nak ngaji satu minggu ni kok buatan berai. Kata niku mereka, napa? Cici pengen maca kitab ben kelingan. Loro jenengan niku tiang-tiang tebih kok nak kecelik kok. Mesake. Wes diumumke iki prayuna ya sik ana sing kecelik. Mergo pas ana pengumuman iki dhewe ora mangkat. Lah niku nangel lho. Kula riyen ten sing usul. Niki kan apa? Santrine didata apa ora usah. Sing data bingung, sing ditulis wong ora mangkat, sing ora ditulis malah mangkat angel, Pak. Sanane ora wis lillahi taala. Kula nggih mboten mikir sing mangkat sapa, sing ora sapa. Lha mboten mikir, sing mangkat pira mboten ngono. Ban. Nah, derajat tiyang bantu tiyang sanes niku tingkatane benten-benten. Nggih. Fa'adnaha al-qiyamu bil-hajati inda su'ali wal-kudrati. Sifat apian muasah sing paling api, yaiku uang gelem sing paling andap kok sing paling api, sing paling rendah, paling minimal nulungi sause dijaluk, dilaksanakan hajati tiang sana sause dijaluk lan dalam keadaan mampu niku paling rendah niku jenengan pas duit-duit ana kanca pak utang wonge siji kondok loro sampean duwe niku paling rendah niku sing paling dhuwur sampean nguwai sadurunge dheke njaluk sampean niku ngutangi padahal dek sampean dhewe ndek utang sing paling dhuwur kaya ceritane winginane ke sapa kae Malik bin Dinar nyarutan utangi Muhammad bin Wasik tanpa kondo karo Muhammad bin Wasik. Muhammad bin Wasik nyarutan utangi Abdul Malik, Abdul Malik ora ngerti. Padha dene ora ngertine, Pak. Saking dene sip duweni mahabbah fillah, cinta karena Allah. Ukhuwa fillah paseduluran karena Allah. Wis longko saiki ngono kuwi, Pak. Saiki sing akeh kuwi aku duwe utang disaurke kono. Saiki malah luweh nyelelek meneh iki pas salat kok ya aku disolatno sisa. Aku seneng nek ana wong muni ngono. Aku di sholat ngosan pak, ya berbuker dong. Gue nanya lo di sholat ke gampang, gue berbuker dong sih. Turun karena muncul ngalor. Iya, pan. Pelan angguni bantu tiang. Kalau doil hajat datang hajat tiang sana sepi. Ma'al basyasyah apa pak? Kupuh kayak lu protokol kasek ini yun paham pun mbok pilih wonten kegerangan dalam hal kupuh
lungguh karo suguh. Nah, gubuh ki bisa syah. Nah, suguh diyafah. Ngono lho niku. Lungguh niku napa? Jalsah. Oh, ben tok pengalaman ta. Mbok pilih wonten kekirangan dalam hal diyafah bisa sah lan jalsah. Sing krungu ora mudeng karang katrok ya. Tinggalan zaman. Ngono nggih. Ora mudeng ora Gusti wae. Ora level kok ngono gaya ora. Jadi lain ulung kudu karo kupuh, karo bunga, aja karo permut. Jenengan bantu dulur jenengan kuwi waqaburil minnati. Bangga merasa utang budi, malah ora merasa nguwehi budi, merasa utang budi. Wong aku sedekah kok gelem nampa sedekahku kuwi lho, aku utang budi. Ora aku nguwehi budi. Ning budine dhewe malah ora tau nguwehi budi wong. Jadi minahi anugrah budi jasa, maknane nggih. Sebagian ulama dawuh idza staqdaita akhaka hajatan falam yaqdiha fadzkirhu saniatan. Nek saiki sampean sing njaluk haji, sing njaluk utang saiki, sampean sing duwe hajat. Terus njaluk tulung nang dulur sampean. Aku nyuwun bantuan utang nek wonten 100.000. Iya, insyaallah. Muni ngono. Bareng muni insyaallah iya insyaallah tok. Iki jare ulama kon ngelingke. Kae winginane tak utangi insyaallah kae sida apa. Ngono kon ngelingke fadzkir husania tan dilingke ne. Nek ngene dilingke ping telu kok ora gelebok. Eh? Fa ala allahu ayyakuna qad nasiya tilingno sing kaping pindho mbok menawa tekne lali. Nek wis ngendi ping telu dilingke kok isih lali fakabir alaihi. Di sholato janazah wong iki. Di sholatana sholat janazah. Dangep wae wis mati, ngono lho maksude. Ora yen sampean takbir tenan Allahu Akbar mboten niku. Niki lughahe lughah kinayah. Sampean duwe dulur, duwe kanca, sampean duwe kebutuhan mendesak, dek iki siji-sijine wong sing kena dijaluki tulung. Nyanggupi arep nulungi sepisan muni insyaallah ping pindho ora ngleksanake dilikke yo ora ngleksanake nganti ping telu kok ora ngleksanake aja diterus-teruske lengi-lengke danggep wae wis mati ngono lho maksude nek fakabir alaihi di salatana jenazah arba'a takbiratin patang takbiran nggih. Ya. Orang nak utang kudu dirantongke, laporke polisi ngono lho. Ah niki njaluk niku, njaluk tulung niki. Nggih. Niku tata krama, tulung tinulungan. Fa illam yadhia fakabbir alaihi nek nganti ping telu ora nglaksanakaken diwacakno takbir ping papat lan diwacakno ayat Quran wal mauta yang asuhumullahu wis kebuwong mati ta wong sing wis mati bakal ditanyake dening Gusti Allah ya Allah eh. Berarti nek iki dipraktekke Pak, kuatah tiang sing perlu disolati jenazah. Ternyata banyak orang yang perlu di salat jenazahkan padahal belum mati. Mati artine sama. Ternyata akeh wong durung mati wis perlu di salati jenazah. Muga-muga kula njenengan ora katon. Isin karo Gusti Allah Ta'ala urung mati kok wis di sholati jenazah urung mati kok wis di tahlil kayak gitu kalau nak ngerti ping telu ke orang ngek isi paijo sampean muni ila khadati ruhi paijo al-fatihah apa nih?
bunga. Anak bunga kayak alara ngarepe rapin bahaya. Ora ilah radhi Allah ala ruhi paijo malah nyamari kuwi. Ana ulama jenenge Ibnu Syibrimah. Niki termasuk fuqaha ahli fikih, nggih. Ana sebagian dulure duwe hajat, jaluk tulung, terus ditulungi dening Ibnu Syibrimah. Dulure Ibnu Syibrimah sing ditulungi niku nggawa jajan. Diterke nang Ibnu Syibrimah. Ibnu Syibrimah takut lah, iki apa kok kowe nggawa-nggawa rene. Lah kula matur sembah nuwun jenengan nulungi kula. Lima asdaitahu ilayya. Niki kula syukur jenengan paringi kula. Ibnu Syibrimah njawab, "Khudh malaka." Kowe bali. Syukur rene aku nak nulung kowe ke ikhlas kok. Afaqallahu. Muka-muka kowe diwaras ketini Allah Ta'ala. Niku tiang riyin pak ulama-ulama niku nak di napa niku nulungi murid-muride niku terus di dipunjung niku mboten purun tiang riyin niku. Kula sampean nak mboten napa-napa sih apa meneh cara Jawa napa ewoh pekewoh nggih. Kulo nate tiang istri yo nom-noman antarane umur selawe. Berdak tulung kok. Lo kardus. Mbak napa niku? Nggih matur sembah nuwun Mbak Yai. Oh, mbok sak rasa ngrepotake. Barawe kuwi ngilenggahno dijunjung duse. Ucul, Pak. Taline ucul. Lah isine bodol kabeh. Aku nguyu cekakan. Isine brambange sing cilik-cilik ae brambang. Ora gedhe-gedhe ya Allah. Aku oleh kok ngrentes ning ati saking dene Pak Ngwai. Ngene brambang urung gedhe diterkere ne. Ono meneh kok gedange jurung mateng sik menteh. Pak hormat. Iki nak mangan kapan? Tapi yo kita hormati wong niku pengin ngwai kok nggih. Aja patek-patek muni kok ngono kok gawe rene nojo. Gitu. Matur sembah nuwun ngono ki sing nyenengke wis pokoke. Raketan kok wong Bali ki terus ditumpuk tangga teparu ngono. Aja pati-pati muni piye kaya ngono kok digawa. Bab ana wong ki ya dadi kiai lara ditiliki wong nggawa sayur, nggawa kacang. Ya muni kok ngono kok gorene-rene nggo dhuwit ngono ya. Ya rasane ning kuping kerih ngene kok. Ya Allah. Mula Ibnu Syibrimah dawuh. Nggih. Idza sa'alta akhaka hajatan. Cara jawane nak kowe njaluk hajat nang dulurmu. Kowe njaluk dulurmu supaya ngleksanake hajatmu. Dek ora gelem usaha bantu awakmu padahal mampu ngakule yo sedulurmu. Nek panjen ora gelem fatawadhok di salati kowe wudu. Nah wis wudu faqabbir alaihi arba'at takbiratin salat jenazah patang takbiran. Wa'udhu fil mauta tili owe kaya tilik wong mati. Ya Allah. Imam Ja'far As-Shadiq nggih pendiri mazhab Ja'fariyah utawa Ja'fari gurune Imam Abu Hanifah. Ja'far As-Shadiq bin Muhammad Al-Baqir dawuh, aku kegancangan ngleksanake hajat-hajate musuh-musuhku. Aku kuatir nek ora tak leksanake engko mundak do ora butuh marang aku. Kuwi karo musuh wae ngono, Pak. Apa meneh karo kanca? Nggih, ya Allah, tiyang riyin iki. Mula kula nate dicek
tak tuku omah nang perumahan kula wekah. Kok wekah alasane apa? Urip ning perumahan iki kok tingkat sosialnya rendah. Hubungan antara menungso karo menungso tetanggan kok rendah. Tidak saling mengenal, tidak saling menghormati, no, kurang niku. Nggih. Ya suwi-suwi sih ana perkembangan, tapi kan biyen iki taun rong pinten niku 90-an niku. Nggih. Mula nek jenengan urip ning Singapura, wong omahe jajar iki ora kenal. Ora tau weruh jerone apa, latare apa, mung dadah wesi kabeh. Nggih napa mboten? Nggih. Niku perkotaan-perkotaan kan ngono ngoten niku. Wah, iku nek ngaji kitab Ihya wis ora cocok blas, Mas. Coba nang kampung niku kumpul bareng jadum bareng udud bareng. Niku nggih. Niku penak rasane. Ngilmune ulama salah niku teng mriku niku malah. Nggih. Mboten niku sing pak mlebu angel. Buah ngel wabon. Nggih. Di antara ulama salaf ana wong sing duwe dulur, ana wong duwe dulur, dulure mati. Nggih. Akhire wong niku ngopeni anak-anake dulure niku. Sawise pane mati iku dhewe melu ngopeni anak-anake dulure. Ngopeni rakyat-rakyate dulure arba'ina sanatan yaqumu bihajatihim selama 40 tahun. Nah, ning kene paling kan 40 dino. 40 tahun. Ya Allah. Ya taraddadu kullu yaumin ilaihim mayamunuhum min malihi. Riwari min bendino tilik lan bendino biayani anak-anake dulure. Sangka duwite dhewe. Sehingga anak-anaknya dulure niku ditinggal mati pak nih orang kehilangan bapak, mereka duwe bapak pengganti, bahkan tiang sing bantu niki ngungkuli pak nih dhewe niku tiang riin pak. Ya Allah ya Karim, yang taman gede gitu ini yang jenenge Pak Haji Ahmad. Kula mboten nyuwun napa-napa nggih, kula nikah niku ngeki sarung, ngeki baju, ngeki jam tangan. Ngger apa sithik tilik, ngger sithik tilik mriki. Pak Haji sampean kok pinter menoh karo aku ki sebab apa sih, Pak? Kula takon terus. Nganu. Aku ki biyen koncone bapakmu ngaji bareng, nontel bareng. Saiki aku seneng karo kowe kok wong ngalim. Oh, nggih matur nuwun. Iki ngilmune ya gitu merap iku. Rit. Nggih. Jadi krana mbiyen kancane terus koncone mati, anak-anake kancane niku diperhati. Ngoten niku tiyang riyin. Nggih. Piwulangan para kiai, sing para kiai kuwi ngamalke isine kitab Ihya. Nggih. Hadalah niku, wa kana al-wahid minhum yataraddadu ila babi dari akhihi. Wong jaman salafiyen ana wong niku riwariwi nang omahe dulure. Nah wis tekan omahe dulure takon, kowe wis duwe minyak burung, nah urung duwe tak kei. Hal lakum mil khun, mun pawonmu ana uyah apa ora, mun ora ana uyah tak kei uyah. Hal lakum hajatun, kowe duwe hajat apa ora, nang duwe hajat, hajat ngopo engko tak laksanake aku. Ya Allah, Pak. Saiki nak dimonoke malah ugal-ugalan. Malah dadi malah gandul. Ya. Niku tiyang rit. Sehingga dhewe ngleksanake hajati kancane niku wong. Kadang-kadang ngleksanake hajati kancane tanpa dikawruhi dening kancane. Nggih, sedekah marang tiang sana sing disodakai orang ngerti sing sodakaku sapa. Tulisannya itu dikirim ditulisannya hamba Allah alamat RT piro RW piro yo ora ditulis sisa. Niku ngoten niku. Min haitsu la ya'rifu akhu ora dikawruhi. Nggih. Mula
kekancan sing apik niku ngelahirakan sufkoh, welas asih nang kanca. Nek ora nglahirake ya ora ana kebagusane. Nggih, ora ana buahe. Kudune nglahirke welas asih nang kanca. Imam Maimun bin Mahron dawuh, sapa wonge sing dicek kekancan, kekancarane ora ana manfaate, mongko permusuhane ora ana madharate. Jenengan kekancan karo tiyang sanes. Tiyang sing daku kancane jenengan niku mboten manfaate jenengan. Manfaati ilmu yo ora. Manfaati dunya bondo duit yo ora. Yo gur kenal tok. Eh, mula sing kenal tok cara mbiyen jenenge kenal kebu. Bu, apa-apa kok kebu? Kumpul ora nikahan, kumpul kebu. Kenal ora tulung tinulungan, kenal kebu. Kebu ini kok diseret-seret terus. Nggih. Kebu niku dangone budaya Jawa simbol kebodohan. Nah, cara budaya Arab simbol kebodohan ki khimar. Nah, cara kono khimar. Anta kal khimar. Kene iki kebu. Pak muni kaya khimar ora ono khimar. Jare sing goblok iki akeh. Sing paling gedhi kan kebu. Gedhi tapi bodoh. Nggih. Dadi nek ana wong kenal kebu, kenal tapi ora ana manfaate, gue nak mungsuhi sampean ya ora ana madharate. Pak nyengiti sampean ya ora ana madharate. Kekenal karo sampean ya ora ana manfaate. Sampean mulo diwitik-witik kanca-kanca iki. Iki kanca iki manfaate aku apa? Iki ora manfaate apa-apa. Ngono-ngono iki diwitik-witik. Nggih. Ki manfaati mulang aku, ki manfaati aku, sok ngutangi aku, sok tilik nang aku, sok ngiling ke aku lah. Ono simu kenal-kenal tok, tapi belas orang ono kayak gini, ya ono. Ternyata tiang kathah niku duwe kekancan karo jenengan, ning tingkatan ini ku benten-benten. Nggih, tingkatan ini ku duwen sami. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, Allah taala duwe wadah. Apa wadahe Allah? Ati. Apa sebab kok ati disebut wadahe Allah? Mergo ati kuwi iso makrifat dhateng Gusti. Ora berarti Allah taala mlebu ning jero ati ora. Sing mlebu ning jero ati dudu zate Allah, asmane Gusti Allah, sifatnya Allah mlebu ning jero ati. Ana lho, mula wadahe Allah ya apa? Ati. Lah ati sing dadi wadah sing paling disenengi Allah taala sing asfa. Sing paling bersih. Nek ana ati bersih, mongko sifat-sifat kemuliaane Allah manjing ning jero ati. Apa sifat Allah sing manjing ning jero atine menungsa? Loman paling gampang lah. Nggih. Mula sedekah niku gedhe ganjarane, gedhe faedahe. Apa sebabe? Merga sedekah niku lagi nirokake sifat kepangeranan. Pangeran Allah duwe sifat bandum rezeki, sampean bandum sedekah. Padha kan? Mula ana wong nyolong manuk, nyolong anak manuk, manuk bapak manuk karo mbok manuk wadul nang Allah taala. Kanting grentes rumangsa dikani ngaya Allah taala nyembadani dungane manuk, wong sing arep nyolong anak manuk arep dicilakake dening Allah taala. Allah taala sumpah wa izzati wa jalali la uhlikannahu. Hei manuk, gue sing nyolong anakmu arep tak cilakake wong. Tekan ngene tiang niku nalika badhe menek uwit
nyelehke ondo arep meneh arep nyolong anak manuk sedekah langkung rumiyin. Ora sida ciloko. Nggih. Akhire manuk melehke Allah taala jenengan niku mboten nate nulayani janji innaka la tukhliful mi'ad. Jenengan pun janji tiang sing nyolong anak kula badhe dicilakake lha niki wau nyolong kok mboten napa-napa. Allah taala dawuh sebab wong iku mau sak durunge jipu anak mudheke gelem sedekah. Aku wis sumpah sapa wong iku gelem sedekah arep tak slametake saka siksaanku. Ngono lho, Pak. Nggih, maksude niku piwulangan supaya tiang niku seneng sedekah. Tapi nak wong Yahudi nak memahami beda, Pak. Oh, berarti nak Pak nyolong sedekah sik ben aman. Padha karo ngene. An-nisa'u habailu syaitan. Wong wedok iku jejaring perangkap setan. Wong iku jujur kenceng iso dadi ilang jujuri, iso menggo ilang kencenge gara-gara kegodho wong wedok. Maksudnya hadis kuwi kita kan menghindari aja ngendi kegodho wong wedok. Wong Yahudi yang memahami hadis kuwi, Pak. Karena wong wedok iku jejaring perangkap setan. Nak kowe buka toko ben akeh sing teko, ben akeh sing tuku, ben akeh pelanggan sing tunggu sing joko wong wedok ayu. Iku saka hadis juga kan. Sampeyan saiki ning pundi nas moko showroom Toyota. Wah, elek ora kanggo itu sing ayu-ayu tur dhuwur, Pak. Cendek-cendek ora kanggo. Ora gayane. Cebol-cebol ora kanggo. Sing lentrik-lentrik modele. Wong mlakune iki dilatih megote piye iki dilatih kok. Ilmu entok niku tertelaken mrene. Nggih. Cilik-cilik iki wong ae krasane kono ora balik-balik iki jane ya ora pak tuku. Lah ngene niku ilmu niku, Pak. Ana sampeyan sing buka toko ya aja tiru-tiru ngono ae. Jadi ati sing paling disenengi Allah sing bersih. Sing bersih. Bersih saka apa? Bersih saka dosa. Ati sing atos, atos apa? Atos belo agama. Sing luwih lembut, ati sing lembut pi lembut belo marang kanca-kancane. Belo marang dulur dulure. Wes, sambil jumlahi secara kesimpulan, prayogane hajate dulur sira supaya padha karo hajate sira utawa malah luwih penting. Nggih. Dadi jenengan nek pengin ngleksanake hajate kanca, kon padha karo hajate awake dhewe utawa bahkan luwih penting. Nah, angel iki jaman saiki nak mbiyen biasa wonten niku jaman para ulama salaf nih. Nggih. Nah, niki wis beda alame. Terus kon teliti-teliti wektune hajat. Aja lali, nek wis janji ditepati. Kon teliti-teliti kapan wong kae butuh, kapan ora butuh. Kaya dene sira ora lali marang tingkah awakmu dhewe. Wektu kene ane soal aja ngendani dijaluk. Aja ngendani dhek ngetokke hajate. Tapi ndang dileksanake. Nggih. Kaanakala dari anak akum tapi ya kaya kaya orang ngerti nak kowe wis ngleksanake. Nak wis ngleksanake hajate sedulur aja rumangsa kebebanan. Wala tarol nafsika haqqan bisa miki amiga bi aja rumangsa terbebani. Uang niku nak ngleksanake hajate dhewe kan mboten terbebani sih. Pengen mangan enak ngetoke duit pokoke langan. Wah, sak ngono akeh ya. Ora. Lah nek bantu wong kon kaya ngono kuwi kan padha. Nggih. Nggih. Niku
didikan ulama salaf biyen ngono hubungan antar menungso niku ngoten, Pak. Saniki masyaallah nggih cebong karo kampret itu tukaran. Ning TV ke lho, ning Kompas TV, TV One ngene iki lho. Sisi pendukung Prabowo, sisi pendukung napa? Jokowi. Sak durung acara mulai iki udut bareng Pak Rukun. Sak durunge acara mulai iki rukun omong-omongan sik. Mungkin sik es. Baru tampil kene dukung Prabowo, yo waduh Pak. Waduh ente-entean. Gue nasara rambut ya rukun mana Pak? Ki utek kewis ilang wong kuwi. Sebab kenapa? Dee kuwi kompak karo wong suwi nalika rampung acara, nalika durung mulai acara, tapi nalika tampil seakan-akan permusuhan, penampilan ki mempengaruhi pikirane penonton. Dhewe wis rukun karo mungsuhe, penontone isih mungsuhan karo lawane. Iki dosa gedhe ngono kuwi, Pak. Nggih. Niku dosa gedhe ngoten niku. Lah sakniki usum. Ya Allah. Biyen nggih taun pira kae PKB mungsuhan karo P3 kae. Ning tingkat rakyat iki pendukung P3 sengit karo pendukung PKB sengit karo pendukung. Padahal ning kantor DPR ki wong loro ki gaduh-gaduhan, Pak. Piye jajan? Ah, anane wis kepentingane kepentingan duniawi. Ora tau mikir ke moral akhlak ukhrawi blas. Nggih, napa nggih? Lah iya nanti yang tengen kula. Aku ngene ngene, amet sewu kasar aku sarjana goblok-goblok aku. Aku nak ndelok perdebatan ning TV iki nek krono sing diperdebatke siji urusan ekonomi. Urusan pendidikan. Apa meneh? Urusan impor. Urusan kecil-kecil. Kuwi nak dibandingno dikiasno kecara wit pelem kuwi karo ngajung wit pelem ngarepmu. Kuwi kan cabang karo ranting lho. Ekonomi, politik, pendidikan. Niku cabang. Sing bongkot bogol kuwi apa? Ideologi. Akidah ahli sunnah wal jamaah. Kowe pegawe ngotot Prabowo urusane gaji. Kuwi godhong malah sak ngisore ranting. Nek mikir ngene Kang, ideologi. Pertimbangan aja pertimbangan cilik-cilik yang paling penting. Karena kalau ideologi ini ambruk, kabeh melu ambruk. Sampai menangi pura tahun 75. Nggih, krisis sing paling terpuruk. Ngerti masyarakat mangan sego ora kuat. Mangan bulgur ta sing kemutan bener. Hah? Pakanan jareng iki. Dipangan. Ngeri kula nekalingan ki ngeri muga-muga aja aja bali meneh. Wong titang griyane kula wektu niku rebutan kali kakang kula sego sok piring. Ngene dibagi telu mer. Ngene diparo ki kuku akeh men aku mau sithik nginting yo Gusti. Kita kan 70 piro ngono. Dibayangno, Pak. Ning negara kok ora ambruk. Indonesia kok ora bubar. Apa sebabe? Duwe ideologi. Duwe akidah. Jadi sing paling penting ideologi. Aku nol bahas cilik-cilik ini lah enak aku. Kene luweh pinter diwulangi cah goblok-goblok kamu. Ideologi yang paling penting malah kita utamakan ideologi ini. Kita utamakan ahli sunnah wal jamaah. Kuwi kok keri rusul. Angger ideologi ngadep teka kaya wit iku malah ngadep ya ranting cabang melu-melu ora gandul lah.
dia komentar, wah jane narang ini kata jenengan ini guru pak jane ya karena orang udah mikir tapi pertimbangan ini seorang-orang malah kadang ilmu apa isu kuno sing wis kelewat batas saya kira serah ono ono PKI malah saya tigo jam gobloke nemen banget wes tell me lah musra usum mau diusum usum nol ya. Nah kita pentingkan ideologi ngoten niki pikiran waras niki ora belo-belo dan pikiran waras nah cilik-cilik wah melu-melu gampang nggih ngoten lho pak. Mula para ulama zaman biyen niku nek mulangke ilmu sing ditekanke sing diutamake niku akhlak. Mula menempatkan moral di atas rasional. Saiki wong do pinter tapi rasional tanpa moral. Niku sing marake rusak niku rasional tanpa moral. Ulama-ulama zaman riyin teng kitab Ihya diceritak kalau Imam Ghazali sing dhuwur niku morale. Nganti mikirke hajati kancane kon kaya hajati awake dhewe. Bahkan kon nganggep luwih penting timbang hajati awake dhewe. Nek arep ngowahi sadurunge dijaluk. Niku moral sing paling tinggi, Pak. Ngoten lha niku saniki sing penting gitu. Aku nak wong ahli debat ke jan ra seneng blas. Kaya karo tuyul aku kaya karo setan. Jadi aku nonton TV kok karo wong tukang debat ke rumangsaku kok karo setan rumangsaku. Nggih. Anane memancing emosi penonton, ngerusak pikiran penonton. Nggih, ngerusak morale akhlake penonton. Mula kula nak karo iku persis iblis wis. Ora peduli titel apa wis. Ana jenenge Rocky Gerung meres setan kuwi aku suwen. Omongan sak senenge dhewe ngene iki. Senengane ngenyek wong, wong liya dianggep dungu kabeh. Nggih, niku wis randi moral, Pak. Bon, sing dipenting niku moral. Mula ulama dawuh innamal umamu akhlaquhum fa in dhahabat akhlakumu dhahabu. Bangsa iso kuat mergo akhlaki, nek ilang akhlaki bangsa kuwi melu ilang. Nah, bongkot iki, Pak. Bogol apa? Bogol apa bongkot niku? Hah? Sami mawon nggih. Walayan bagi antak kasira la qadil hajat, malah nak pengin nulung dulurmu kuwi aja kur nekake hajate dulurmu kon ngawiti Pak. Bal tajtahidu fil bidayati. Wis dimulai saka uluk salam. Uluk salam sing diuluk salami niku uluk salame jawab. Uluk salame niku sunah, jawabe salam niku wajib. Hukum niku kabeh muni hukum wajib luwih afdol ketimbang hukum sunnah kejaba salam uluk salam sunnah jawab salam wajib ning luwih afdol uluk salam ketimbang jawab salam iki salam lho Pak urung liyane salam mulo nak gelem peniti nak uluk salame lengkap jawabe ya kudu lengkap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawabiku Waalaikumsalam. Ki cetil, Pak. Kurang butuhnya Waalaikumsalam. Nah, ini diperhitung dening para ulama ngono kuwi. Jajal lagi ning panggung Assalamualaikum. Jawabin Waalaikumsalam ngono lho. Barang diwelehke warahmatullahi lirih kok, Pak. Utowo dibatin. Nah, ndi-ndi tiyang ken nulung kancane sadurunge dijaluk tegese kon ngawiti ana wong loro kepethuk sing siji uluk salam sing jawab salam sing luwih utama sing luwih disenengi Allah Taala sing ngawiti lamun salam dijawab salam sing ngawiti sing uluk salam sing luwih disenengi dening Allah lamun ana wong loro salaman sing luwih
disenengi Allah sing ngejak salaman. Nggih, sing ngejak salaman. Semono uga ana wong bantu sing disenengi Allah taala, wong bantu sadurunge dijaluk. Ngawiti, nek wis ngawiti ngwae mulyake marang sing diwae. Lan isar mendengke tiyang sanes, tadim dhisikke ngalahke kerabate dhewe, ngalahke anake dhewe. Imam Hasan dawuh, dulur-dulurku luwih tak senengi ketimbang keluarga lan anak-anakku. Mergo anakku, keluargaku iki ngelingke donya, nak dulur-dulurku ngelingke akhirat. Ya bener sih. Jenengan nak weruh anak bojo ora kelingan donya. Iki kudu digoleke donya, ana ora digoleki iki mung mangan apa, ngono sih. Nggih. Nggih napa nggih? Jenengan mlebu omah bledeng petuk anak bojo niku ora kelingan donya iki. Nggih. Kelingan donya. Tapi nak petuk guru nih sampean, petuk koncone ngaji sampean kelingan akhirat malahan. Ngono jarene Imam Hasan, ya Allah. Tritine ra jamak. Nggih. Ngono lha iku. Imam Hasan dawuh man sayya'a khaufillah ba'athallahu malaikatan min tahti arsy yaumil qiyamati sayyuni lil jannah. Nah jenengan duwe tamu pamit ngiring ke sayaan itu pak, ngiring ke metu ning latar, melu medun ning latar, belu medun apa-apa ini, nguntap ke, gih, kalau sering nak buten penak nih kawan, ya tekan lawangan, orang ke bendera kan gih, ngilir tak tutup, belum nanti bertamu nengi sepuh, Mbah Maimun. Kalau Pak Mas kurangin, balik kok ngeter ke tekan lawang. Aku matur mboten usah Mbah. Ora, ngene iki tata kramane kok. Isin kula, aku cah cilik kok. Kula nek dibanding ki memang kan cah cilik. Kok melu ngeterke iki lho, ya Allah. Ilmune ihya kantil ya kok. Nggih. Ngeterke, Pak. Nguntapke. Nggih. Jebul dimulyake ngene jebule mergo gara-gara kula mantune Ya Ahmad lagi memun gak takzim negara Ki Ahmad itu. Ngono jebul oh ngono ya. Nguntapke Pak. Nggih. Jadi nguntapke tamu iku termasuk perbuatan sing mulya, sapa wong sing gelem nguntapke dulure sing bertamu, sok ben nang akhirat tak mlebu swarga duntapke malaikat. Nggih, mergo biyen senengane ning dunya nguntapke wong sayya'a, ya, termasuk nguntapke mayit barang kae ta. Lho dipamiti kok ngene. Oh, kok napa balik-balik oh. Ning kene badhe nyesek-nyesek omahku. Ngentek-ngentekke jajanku lah iki wong kok sangar temen ta ya. Nggih. Jadi kon ngiringke niku, Pak. Kon ngiringke, nguntapke, nderekke. Nggih. Ngoten niku. Jadi bakal diwales dening Allah taala nguntapke niku. Mulane jenengan nek saged nguntapke kejaba nek darurat apa sakit penapa niku lho. Nderekaken paling ora nek awake ora kuat ya, nderekaken nganggo lisan. Nderekaken kundur nggih. Tapi nak tamu nekwi orang ngerti ilmu jiwa, ngerti kene kesel orang balik-balik, ya kan tak kewe nyun sewu, sekedap mawon. Kalau tak istirahat, ngunur lah. Kalau sering pas mudun sehat nih. Gih, monggo hajati nopo, kalau tak mireng, manggih kalau jawab, nak ampun, tapi kalau dan istirahat, ampun, dangu-dangu. Tapi saat dulu kalau mau matur gitu. Mudun nopo-nopo nih. Pemana yang sah nom nom ni tu, aja nyebut udut saya. Kau hati semalam yang jubu. Oh no, kadang kan sah nom betul nom nom tu. Bon, ni gun asar dicerita. Sapa wonge ana wong lanang tilik dulure, dulur fillah. Mergo rindu kepengin ketemu. Nggih. Jenengan tilik griyane rencangin jenengan rencang ngaji
suwi ora ketemu ngono iki. Terus tilik, "Ki biyen, Pak? Saiki ya SMS karo WA." Eh. Sampeyan mlampah. Mlampah ke griya. Ditakoni sing istri badhe teng pundi, Bapak? "Tilik kancaku ngaji." Nalika sampeyan mlampah, ning burine sampeyan ana malaikat. Malaikat niku ngendika, "Tipta, watobat lakal jannah." Kue banyak bagus tenan, bakalnya mlebu swarga kue iki ngono niku Pak. Nggih. Niku termasuk Pak mangkat ngaji niku ya ngono Pak. Malaikat ning mburi njenengan nggih nyetatere lho. Nyetar gundare lho. Kalau linga lingu bensin niku Pak entek ya. Terus disetater. Bareng murup niku ning mburi sampean malaikat muni. Mungkin lebih ribut, tipta, watobat, lakal jannah. Siro wis bagus, lan swarga bakali bagus kangguni siro. Allahumma amin. Ini aku nak betul-betul berdengar sendiri. Insya Allah. Orang guru itu, Pak. Pak Mangkat Walimahan barangnya lho. Pak Mangkat Walimahan ini. Ah. Pak Mangkat Walimahan mecake koncoku aku ora teko mundak kepiye hubungane mundak pedot ben tambah sambung tak mangkat sampean nganggo sandal gitu loh terus mlaku ning mburine malaikat iku muni tip ta tobat lakal jannah sampean arep mangkat teko omah Pak Tilik konco sing loro iki arep mlaku malaikat ning mburine muni tip ta tobat lakal jannah. Arep layat, arep mangkat walimahan, arep mangkat ngaji, ya Allah. Jadi nak bolak-balik lunga-lunga apik niku. Dingonoake. Nggih. Nak lungane iki arep lunga maksiat ya ora, Pak. Nggih. Mula ditung, sedina iki lunga apik pira? Lunga elek pira? Eh? Ditung dibanding-banding ke sana ke ah gue nunggu jenenge muhasab.